Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hadratal muhtaramin, ulama'ana wa asatidzana kurama, para alim, para kiai, para ustad, wabil khusus al-mukarram sahibul fadilah Romo Kyai Haji Ali Mukson, hingga mugi beliau tansah pinaringan sehat, panjang umur, mudah-mudahan Kyai Ali tansah pikantuk sang ingkang barokah, syukur-syukur bojone tambah aja ya. Dan beliau yang telah berjuang dengan penuh keikhlasan wonten dusun mriki wau matur niku ngayahi teng madrasah awit jam kali ngantos maghrib. Bila kauntanipun Kyai niki teng dusun niki sangat dipentingaken, sangat diperlukan. Bila mudah-mudahan beliau sebelum ada penggantinya, mudah-mudahan jangan mati dulu. Saat dengan ganti ini muka-muka ora dijebot malaikat disebut. Wong wis ngerti pan dijebot malaikat ora siap sih. Tapi wong kene hebat Bu, yakin. Akale kaget tapi lara sing jelemong. Yo nang pesayangan ana sing jelemong ki begitu kaget asu kayak paling ngomong asu mah do kemarin nyongan ini ngampun. Memang mriki luar biasa, piantune sae-sae, alhamdulillah. Sepeda alim, mudah-mudahan beliau tansah pinaringan sehat panjang umur, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga selamat terus, muga-muga waras terus. Aja kosi Kyai Ali sakit apa maning stroke aja. Muga-muga Kyai Ali pokoknya bergas terus, muga-muga akas terus, apa nih awake bener. Sebab Kyai sing kaya Kyai Ali niku 1001 Bu, temenan miki ngarang, miki jere dadakan lagu miki siapa? Apa miki? Urip nang dun apa ya? Hah? Ada masalah, jadi dibalas gentenan. Najan masalah ora masalah itu ya. Kan gede mengatasi masalah tanpa Masya Allah. Pon ingkang tansah kalau mulyakaken senipun para punggawa wonten dusun mriki kang boten saged kula sebat. Kalau yakin ingkang hadir iki kathah tokoh-tokoh masyarakat ya. Ketinggal saking porvennya ya. Iki katose ulama napa pejabat itu. Singkat samatanan. Ayo Allah bismillah. Masya Allah. Alhamdulillah menangi foto sekit ya, Mbak. Mugi-mugi ngisi bae tansah dengan sehat. Ingkang kalau mulyakaken sahibul hajat Mas Willy beserta istri. Ini orangnya siapa mau orangnya ya? Oh namanya sinten? Istrine. Mas Iin. Oh Iis bukan Iin mantane Nyong. Yang pernah disenangi bocarannya Iin, seneng men karo Nyong. Aku yakin Bu, tapi randonya mau, rando sih. Oh ya. Randonya berkaya, jadi mau matre, punya Allah kok. Aku yakin dikiranya mata duitan, sing mata duitan ke mau wadon. Iya Pak, soalnya mau wadon wis duwe dompet. Oh aja mana-mana, anak bocah cilik. Boten nggih Pak, mampunten nggih. Mohon Mbak, mudah-mudahan Mas Willy kali Mbak Is mudah-mudahan juga selalu sehat, panjang umur, berkah. Muga-muga sugih awet. Muga-muga kalih larene
mudah-mudahan saged mengarungi bahtera rumah tangga dengan penuh kebahagiaan, bahagia duniane, bahagia akhirat. Duniane tes karuan, omahe luar. Ya Allah, nyorop sabayana, Mas Willy jute pirang miliar. Ya Allah, bojone gelang nak mlebu. Ini tujuh lagi apa-apa yakin sih. Ya awit mau kan liwat ya penyong prilit. Dia maksudnya penyong beru apa? Iya kan Mbak Ijeng kayak bangsa. Mau ya. Terus ya Allah. Sama normal jangan aku gelang. Oh ya Allah. Lanang piye cepet ora. Berarti lanangnya sama kalah kalau Mas Willy emangnya luar. Teru Mas Willy kalau bojone eman ya, Bok. Kapan lanangnya eman deleh. Dia tak deleng nganggo duit. Lah kira sing nganggo sepatu. Nasta itu. Ora tinggo. Lah, wong wadon kardio mesti tinggo. Pati orang nganggo berarti. Ngomong dewek lah. Ya Pak, sama kalau bojo aja eman-eman, kalau wadon aja pelit, yakin bener tuh. Bener, Mas Willy yakin, sama nih nyong berarti. Ayo ngalem dewek ya Bu, yakin Mas Willy hebat sampai. Bener, wong lanang kuwi kudu nyenengna bojo. Kudu pajak kosi malah sebaliknya diwalku malah nyakit. Wong lanang model. Ngadepe mono coba iki. Ngadepe men mari silang. Ngadepe kemarin nih kayak lanang iki. Mbok, wong lanang model. Udah, ya. Yo kan dandan heran temenan Bu. Anggaran wong lanang karo bojone ora Ya Allah Robbi Pak. Pak. Ya Allah diundang kan ya rambu ya. Memang bener Bu, tenan nang pengajian percuma ngarungan wong lanang, percuma. Wis ora bali jawab sungkan yo. Yo kan ngaruh wong dol bela, Bu. Ro Pak. Ya menemani. Bisa dene ora bombongen Bu. Ya Allah pun kembali ke lab. Jamaah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kursinya kegede ya, jadi nutup ya, Mbak. Tujuh lebih, Nasa sampai spice ya. Nonton tangki apa? Parmen tangki ya. Ya Allah, tapi sholat jakwatir. Kau luwe, singkana luwe. Oh waktu kan ditonton ya Bu. Itu ya pada pas ya, Bu. Dicunen teh. Sorry, ampun. Bu, ampun ya. Kisah apa keselayat? Oh, jangan gue ngirang loh. Keselayat. Enak nih kalau yakin. Mas Willy, pokoknya ini kan sudah main petah. Oh iya. Pintar nggak pintar apa? Oh, ampun lagi. Oh, kembali ke lab. Lagi apa ya? Bos. Ya Allah, bisa lah. Yang panjang kalau mulai kajian, jadi terenggilah itu. Turun amma Pak Gus ya tuh. Ingkang tansah kalau mulai kajian, seunipun tamu undangan ingkang boten saged kula sebat. Ugi ingkang kula mulai kajian grup Hadrah. Namanya apa niki, Mbak? Oh, Fataya. Dengaran mah guna kayak parfum. Yang muslimat mah guna pixon gitu. Ya iya Mbak. Iya ya. Anggar Fataya mah guna parfum. Iya bombong. Muslimat orang bombong kan. Oke PO. Grup Hadrah Fatayat Bumi aja. Alhamdulillah saged berpartisipasi iki Fatayat saking Riko Kidul ya. Santrine Kyai Haji Sukartono leres. Pantes suarane enak-enak ya Pak. Masya Allah luar biasa. Nyoba kalah karo Ki Sukartono. Karo Ki Sukartono kula kalah. Ki Sukartono suarane nang siji. Ya. Wis nambah-nambah.
Untuk malah tambah tukaran loh. Nyong wis ngomongi bojone nyong, jare bojone nyong kayak gini. Jare bojone nyong ya. Kalau sudah ada lampu enggak usah cari itu. Sudah ada aku enggak usah cari yang lain. Orang nyumpah di rumah sebili si Jibe ya mas. Iji bae ya cengcang. Iya wong lanang kadang-kadang kaya enak ya Bu. Bu. Ya Allah sing bisa titik be kaya ngroy jan. Pak. Melas ya waduh ya Bu. Jaga perasaannya. Niru Kanjeng. Nyun sewu. Kepan kandhara keluarga rumah tangganan sing andhuk dampak positif marang pertama wong tuane dhisik. Iya temenan kudu ditata dhisik wong tuane durung tata wis aja berharap anake pengen iku. Pertama kudu lanang wadon ben akur dhisik, ben harmonis, dhisik ben romantis. Sampeyan melu njog dhisik to Bu ya. Mungkin sacuwin iki ya. Temenan Bu. Lane wong lanang kudu Pak, kudu jaga perasaane si wadon. Gumen wis janji ya. Lagi PDKT. Kan mule jere cintaku hanya untukmu. Iya. Wis lane bener pantesan. Mbak. Tapi insyaallah yo percaya wong kene insyaallah lanange setia-setia. Dua. Udah pandu rumane saiki payu beli. Yen cewek-cewek paunten ya. Ya Allah Rabbi, kok wis insyaallah Pak Bu, pokoke wong tuane lanang wadon wis beres, mesti kok anake beres. Temenan Bu, anger wong tuane durung beres aja berharap. Karena apa? Wong toke cerminan go lare iki mboten. Maka nafil aba, kana fil abna. Wong tuane lanang wadon tukaran terus ya, saja berharap anak pen soleh-solehan. Lanang ben tukaran. Tapi insyaallah sampean ta ora. Insya Allah. Kadang-kadang heran arep posisi rumah tangga dan tukang itu kepriben Bu. Biasanya masalah apa biasanya? Ya siji waleh duitnya kurang. Dan yang pengen merusak apa nih ngomong. Oke ya. Tinggalnya dua tas. Kita nggak ada duit kan no. Yakin tuh. Cici wajar duitnya kurang. Benar kok. Ya Allah. Bisa jujur dengan benar. Itu kan gara-gara duit kurang tukaran. Ya Allah naudzubillah min. Kok yang sampai pengasannya duit akeh pandai dengan bahagia. Aja salah Bu, malah cuma kadang-kadang dunia duit kowe Bu ya. Nyun sewu, malah barang akeh bisa jadi madharat. Sampeyan kelingan citane Lesti. Lesti kenal Lesti. Kenal dengan dia jaronya kenal-kenal. Main kenal bae. Lah ya ngomong nang TV ngomong. Bojone siapa? Apa? Oh iya benar apa ya? Ini belum terus ini. Ya. Bisa anak-anak dewek sih. Yunda glor. Masya Allah. Ini sama kasih ngirang siapa? Ariel loh. Ini Arul apa lo irang? Tapi tenang. Biar hitam kereta api, biar hitam banyak yang ngantri. Nah, Ariel palsu. Orang Ariel palsu wes. Mbak, sama coba Bu, ini saya yang tahu nang TV, koron nang TV. Barang dadi wong sugih, duitnya miliaran. Sampai tuku kapan Bu? Barang sugih itu kapan pribadi nih Bu? Regine bener regine 11 miliar. Berarti duitnya dan salah. Ya tuku kapan baik 11 miliar dituku Bu. Berarti duitnya luwih sing mriki yo nggih. Tapi ya Allah, nyun sewu kira kon wong lagi kok apa? Ya ibarat lah. Lagi kok kira pengelinge nyong sampean ben sadar bahwa dunia apa maning wong duit, gimana? Apa maning wong orang jaminan kebahagiaane wong oleh. Barang sugih duit miliaran malah jadi sering tukaran. Malah barang tukaran ya Allah lebih. Ya mungkin kalau apa kayak egoisme itu, kalau sugih kan biasanya egoisme ya
Wong sugih biasanya egoismene dhuwur, Bu. Walimah ora kon manjing ya tersinggung ya. Tahlil ora didaturi jengkel. Sampai lamaran anaknya ora disambat jengkel. Ya walau ya. Ini wong sugih ya kowe jangan gampang nunjuk ya. Iki gampang emos. Mulane wis dadi wong sugih ya. Wis nggih. Ora sugih temenan ta mumpet. Usai serba duit ya, kayak nyunati bocah ini pesenannya bocah jalukane Mas Arkana sing sunat pengen harus sunat diramekakannya hadro karo ceramah hadroe alhamdulillah fatayat mending rayani ya ini pira mengatur ya Allah Rabbi luar biasa Mas Yudho dari sebetulnya reman-reman dia nengakan lari itu kan sampai dukungnya buya sunatan kayaknya ya ya Allah Rabbi daripada dangdut ya Allah ini saya papang gue menghibur tamu ya Cecen gue menghibur tamu tapi kan si penting terakhirannya pengajian ya berarti hosnon dan gue berarti adil loro-loro ya ngecakit ke diri ke duit yakin men gua apa Mbak Es ini ke Mas Yudho ya weh dana pengajian mana jangan kalian ada Bu yang undang hadro apa dari pengajian alhamdulillah kalau kayak gue ya apa-apa Bu wis muga-muga semangatnya wong tuane Mas Willy karo Mbak Es nyenengaken lare ngadakaken sepitan muga-muga karena niatnya api kok Bu ya nyenengaken Bu ya wong tua itu wis kudune Bu wong tua kudune kaya niku bisa-bisahan nyenengaken lar iya Bu aja malah ndodekna bocah kaya karo wong tua lah gejoget nyobe wong tua piye Bu saiki diwalik jaman wis beda dunia tak ke wong tua gejoget duwe anak kuwe ya kok jatuh kekangelan anaknya siapa sih dong kok kayak kok simone anaknya siapa kelalen sing lahir nah ya ya Allah saya kimal kuali Bu kene punya yo patang bulanan lah kula ngasih mriko sing cerita niku kene mriku dan kene lu anak bocah mateni ibune iya gara-gara ceritane bocah nyuwun HP Bu jaluk HP karena wis pacaran lah manene dijaluki tuku HP ora mampu karena randa nah ini mulai kadang-kadang karo randa kayak kowe iya temen ya Allah lebih yuk si lanang wis mati sih wong lanang wong rumah tangga kan si mati lanangnya disit mesti dampak ekonomi wis terjadi baik rumah tangga lanang wadon anger si mati lanangnya disit mesti akhirnya Bu wis 99% dampaknya ekonomi berantakan nah sampean mumpung lanangnya diurep Mbak dopene sing tenanan ben aja cepet mati itu lanang jamuk bal kalau lagi bingung wis tamu boy tembok kita terus ya untuk tengok wadon kan membeli bulak nembang untuk tetala kasuarane wong wadon ya tapi kan membeli bulak nembang kira nang sedap setene sembuh jadi cepet mati ya Mbak mikir nomor mikir kayak kerasan dia ya masih toto jadi si wadon ala tuh mantat wong nyong wis kaya ngapa karo si lanang nyong kok malah wong lanang nyong larane ati awit balik kerja balik kerja tak sambut si lanang nyong assalamualaikum tak jawab waalaikum kok si tak buka nalawange kok si tak jak salaman tak dombung kurang apa nyong si lanang pan manjing tak pedang-pedang kok si tasnya tak dolana lanang nyong mulang lanang nyong kantoran kayak kowe Bu watune iku kudu hasil lanang sampean macul ya pacul bener Mas pacul Mas tak dolana lanang nyong becak dadi becak Mas becak Mas ibe yes kowe ngene lho dan ngarep ya Allah Rabbi ya komprangnya ya kenang
Ya Allah, kita malah barang pantoro wis tak beres spring bete kok sik tak men wangi-wangi sing lanang yang gleleng yang batiri jejer pinggire kemana moyo ki barang linguk dak oni ngomong ta prengasane yo kaya pentol wong jere nyong domongi sing lanang Bu kon jane rene kaya sutra nyong artine sutra ya kae jebule sutra ki suterate nyong iya Bu kaya sutra juga ki sutek lah wis tuan yang kali kisute beli bisa sampe ora terima kabeh kang odur manis mending nyong Mas Sutra mboran timbang sampean galaksi jere silana galaksi siapa Bu igene pralak kurang gizi ya omere tukaran Mbok ada tukang wes wis ya sing dorong wes mulai saya tak temani Pak, boleh saya katakan ya Bu, insya demi masa depan lare-larenya kulo panjeneng rumangsani wong kami kini Bu, wong toke cerminan maka nafil aba, kana fil abna. Gimana wong tak kudu marai sing apik des, kudu mas apa des, wis dari mana apa baik Bu, nyun sewu, sampean pengen bocahe akhlaknya mulia, ya kudu wong tuane nyontone akhlak sing mulia, lanang wadon kepriben. Sampai rumah saya jadi wong wadon ya kudu maring sing lanang priben ngajene. Mbok. Ngajen. Syukur-syukur oleh ngobrol karo sing lanang ngomong karo sing lanang bahasane kromo. Syukur-syukur. Sampeyan kromo apa ora ngomong sih? Ora. Bertawa mangan bodong. Ora kromo sih. Mbok sampai dia mau wadon, mau niat sukses, esok sampai sore di jabat nang kantor nang ke, ya kan balik wes Bu, cangkol nak kowe jabatan jenengan, angin seneng omah statusnya ibu rumah, wes sampai kudu sadar, nyok ibu rumah tangga berarti nyok kudu sing ngesor, kudu sing wes kudu sadar, oh iya ya wong nyok ibu rumah tangga, ya memang berarti pekerjaan rumah tangga urusan nyong, kayak kuwe, Bu. Sampai aja ngodor, dadi wadon kaya kesel dewek. Ya, sampeane pengasane ya lagi ngelus, nyetrika sulana mung HP nantok. Bu, sampean angel lagi kayak kue, si lanang HP nantok piben. Sampean lagi ngelus akeh nemen ya. Si lanang HP nantok sampean piben. Piben? Aja Bu, ora apa-apa malah justru wong lanang sing kaya kowe wong lanang sing sayang kalau sampean. Sampean ora ngandel lho. Bu, sampean aja salah, aja dikira sampean anggere sing lanange sampean jojoran, ora peduli, ya ora melu rewang kok, berarti lanangnya ora salah sampean. Justru wong lanang sing eman kowe sing ngejorna. Sampai lagi ngombe dewek kesel, lagi ngepel dewek kesel, si lanangmu ndelok TV, kok berarti lanang sing eman. Ya takon no, kan dia kayak mau kiali, bisane kayak gue ya. Mau kiali apa ya kiali? Ya, wong yang niru nang kayak ali si ceramah. Oke, ini saya bu, Kanjeng Nabi Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi. Tenang, ngomongin mana ke? Tenang, mesti mana disit. Masya-Allah, konsep anak kan nomor sini ya teman-teman. Bedanya apa sih? Ya, kalah karo nyong ya. Larutan cap badak. Mung biasanya kasih minum piye, balik jeruk terus biasa. Ngerti Mas Arkana. Bisa kumpul. Berarti penawar rong ya bapaknya jeruk ya. Ya. Ya Allah ya Bu, kayaknya orang sih tak jorok ya. Ini mau pengalaman sih dari wong tua. Ya, wong tua kue, angger. Pan apa? Hilang, ya anakku selalu apa dulu. Ya kan Pak Sita nyatakan salingnya. Asli, kau balik mana? Ya Pak Sita serius nih. Ini kita sih, ini dia. Asyik orang sih desa.
anu kowe akun. Yakin so. Ya Allah. Pak, nyuwun cinta kaya wong meneh jorok apa ora? Mau nekene jorok apa ora? Boten ya, tenan janji ya. Asli ya. Omonine jorok undang kae maning sing petao. Mbok. Yakin Pak, yo dijeneng kancaku dene iki wong tuwa waspada. Ora was. Wong bocah durung lali. Wis kaya kuwe. Ngerti kaya kuwe? Sing temben ya wong. Ora jangan lakon. Ya, yo dijitani Pak, yo kowe takon. Lho, ya aku anu to. Aku bakal ampun men. Yo bocah rung lali. Kok lah sampe pan kaya kuwe, bocah diitik disik. Angger ora tangi berarti wis lan. Aku main bot-bot. Enggak kuat tendang anak berapa tur ya, Mbak? Temen tahu. Ya Allah kok biyak itu yo pe digitane kaya aduh kon naas. Ya Allah anake rubu. Anak awal. Lah barang esuke anak undang bapakne. Pak, mene sih, Pak. Bapaknya kapan apa undang bae men. Bocah iki labruk praktek kena. Pak, sampean bumi kayak gitu. Pak. Naudzubillah men. Di sana. Ceramah sini dosa tok nyong. Suatu saat ajaknya gelem ora. Menan. Ya dijak kayak ki ngomong tapi mari di sini umur ya. Pira oleh kasih pira. Bersih. Yang soalnya kadang ya, ini saya mau kadang oleh paket tante, sisan tante kalau kadroe tahu. Ada tante sisan kalau sonenya tahu. Malah tahu tuh sisan kalau pengunjungnya ya tahu. Yang pesen rong truk, apa? Jambil buat jambil. Aku apa nanti? Pesen dia omong wis tengah semua temenan. Orang oh serius takon serius ya Allah. Iki kaya wis seneng didelengannya ngono dadi njel. Tenang suyo-suyo kuwi. Esuk jam 7 ya. Wis Bu, sampe be. Tengah 10. Iya. Oh ya, ini banyak terus. Bonggong sampe bonggong. Ini sekarang bonggong si jitok ya, ini ngono bae, tahu. Ayo enak karo nyung dhewe ya. Oh bae nyung sungkeman wis. Oh kayak gue. Ya Allah, bon kembali ke lab. Bapak Ibu kang tansah kalau muliakan wis balik langsung urusan anak. Gimana Bu? Wis pokoke urusan wong tak insyaallah beres insya. Pokoke sing rumangsani durung beres, wong tua kudu beres dhisik arep pengen anake ben. Wis karena Pak Angger wong tak durung beres, ta ora beres impossible. Ngerti impossible? Ngerti impossible? Wis pokoke kuwi lah. Ya kayak kowe Bu. Bu. Lihat omong kosong orang mungkin Bu. Temenan Bu, karena minggu jelas makana fil aba karena fil aba wong tua pet cerminane an ulane anak kaya ngapa wis kamane wong tuane rumangsani bae muhasab bisane bocah nyong datur kangelan lihat sampean datur kangelan lho sing lanang Bu lihat sampean datur sing lanang kangelan bisa anak kenyong maning-maning ngamuk maning-maning jaluk kaya kepik kudune kaya kiye lihat bapakne si duwe ngamuk Pak. Ya Allah Rabbi saya kebebis tapi kaya anak botole ora nyalahna sampai nyalahna bocah salah. Wong tua nyalahna bocah salah. Lah bocah si samoni salah itu dosa kowe. Wis ono problem nemen. Ya ning ngaji kok kowe HP nonton. Kan kowe dhewe arane bebot. Bocah polos nemen mulane saya Bu. Ketika Bapak kejadian sini Bumi Ayu, ini saya diperkarakan orang bisa. Iya tetap sih disalahkan orang tuanya.
tetep sih disalahkan tiang karena apa jebule yang saya anaknya jaluk goyami anaknya jaluk domong iya anak tandean mungkin saya angker yang sampai justru menyentuh hatinya terus pokoknya domongi tapi dengan cara seni lembut malah anaknya malah nunggu bocah kalau bisa digentak orang bisa dipenging orang bisa dipreser bahasa saiki ngapain coba awet cilik bocah nangis menang apa nangis apa menang malah tambah seru kon menang kok malah kudunya nangis terus kon malah mandek apa terasa ora bocah penekan mundur malah dhuwur tapi dikon menek terus malah mundur angin bu lha wong tau sadar wis apa sing terjadi dengan bocah yakin bu wis awalnya sing wong tua cerminan gimana mulai saiki nyong sama sing dadi wong tua rumangsane kudu introspek kudu muhasab anane bocah man jaluk bekal kayak ngamuke wah berarti dia anak sing salah wong tua itu ibu bocah langsung goyang kok wah terus pokoknya singkat cerita anaknya ngomong jere ibu bisa nih mama kayak gini ngamuk kayak gitu mama seneng ngam ya Allah ibu ternyata apa ibune kelalen ibune karena apa ributnya nang pawon ibune monen lagi panas yang telat singkat cerita cekcok lagi manjing wetenge ibune dhewe kok itu bunuh diri dari cacok kayak kita tendang petengah dhewe ada mati karena tadi king de bocah pun bukan mana ning kelading ada berat-berat ya aja berat bahaya pun bukan kesik apa kena musibah untuk wis memang bener dadi wong tua wis cerminane lan mulane yang sampean menyadari dadi wong tua pengen anake kaya ya kudu wong tuane kaya dia dhisik sampean pengen anake ki ngaji ya kudu sampean dadi wong tua ki ngaji iya wong tuane pengen ngaji kangenan aja berharap anake ki ngaji ya walaupun insyaallah tak zaman saiki ngongkon bocah dan gampang kon ngaji bu karena saiki nyun sewu bu ngaji nang kesempatan madrasah TPQ sing kancane akeh iki iya sing bocah gampang diarahna maneh ngene insyaallah TPQ ini maju ya TPQ ini maju terus ana madrasah apa ora mriki madrasah oh MDA terus maju apa ora ndane insyaallah alhamdulillah Mas Arkan MDA ngono Bu sampai anaknya dilebetakan MDA insya iya syukur-syukur dimaksimalnya mau jadi mau bar MDA pada mangkat mari majlis ya syukur-syukur majlisnya juga rame amin Allahumma terus pokoknya dimaksimalkan lari ini sering bu diake-akehi dibekali secara mentalitas sampai jangan dengan sekolah agama yang guru agama bu kalau itu guru agama tentang sekolah kalau ada mikir ya Allah Robbi nyun sewu pertemuan saminggu mung 3 jam mung 3 kadang-kadang gurune manjinge telat kadang-kadang bocah diulang kayak wis angel kon maksimal ora bisa lan wong tua harus beres nang sekolah nang pelajar ora bisa boten saged diandalaken pelajaran agama nang sekolah nggo bimbing nggo bidang nggo bentuk anak nyong sampean kabeh ben dadi bocah sing berkarakter nonsen bu wong iki mulang agama menunggu lo sekolah SMK le sampai kudu tetap berusaha bocah balik sekolah dan bisa kon mangkat madrasah kon mangkat majlis taklim tawa kon mangkat MT kon mangkat TPQ kok macam bocah ben bocah terus oleh pembinaan mental sing kene sing gurune insyaallah Bu harapane yang sampean kabeh maring anak bakal terwujud angger yang sampean kabeh duwe anak kok sing terwujud bocah terbentuk jadi sing berkarakter kayaknya saya buke bahasan kurikulum zaman saiki bocah sing wis totalitas angger bahasa agama mungkin soleh-soleha ini wadan soleh-soleh sampai angger bocah wis soleh-soleh wis beres Pak Bu wis ayam dadi wong tua temenan nang dunya ora digawe mumet bocah soleh-soleh kan nyun sewu ya mesti gawe pegawe nyeneng wong tua kok dengan ibadah bocah ya apik dengan apa dolanane bocah ya bisa nginep waktu bocah dikongkon yang ngerti nurut pokoknya macam-macam lah pokoknya bocah idealis lah bocah ideal sesuai harapannya wong
sampean dadi wong tuwa ning dunya apa maneh nang akhirat. Apa maneh nang akhirat? Apa jare Gusti Allah? Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biiman. Oh Allah. Allah kan ora krungu yo. Sing guri malah seru-seru. Oh kon mene ya Gus. Soalnya sing tak waca kecuali sing tak waca dudu Quran ya. Qul inna Suzuki wa Kawasaki wa Yamaha. Allah. Wi anakku terlambat mana. Suzuki Kawasaki ya apa? Oh. Al Quran bu singkat cerita bu barokah anak soleh-soleha. Masya Allah. Neng riwayate kiye Pak Bu neng riwayate ayat kiye nerangna tentang bocah kiye Bu ya Allah. Jebule bocah soleh-soleha bisa ngangkat derajate wong tua kosi nang akhirat. Bahkan neng riwayate ayat kiye ceritane Bu. Wong tua kiye padha mones nang neraka. Kapan lo bisa takon kayak itu? Ya, tentang isi ayat riwayatnya. Wong tuane sedang neraka Bu. Jebule anaknya ngerti jebule ya. Jebule apa? Ya Mbok. Ya Allah Rabbi, jebule bocah nang surga kelangan wong tuane. Masya Allah luar. Kelangan wong tuane sing kelingan gemin lagi nang dunya sing urip barengan sak omah sering maklum. Akhirnya digoleti Pak Bu. Barang digoleti jebule ora ketemu. Prangasane langka, wong tuane berarti ning surga langka. Akhirnya anaknya kiye ngenteni Pak. Prangasane bukan wong tuane liwat, bukan wong tuane kok jebule ngarepe. Dendene ora njuk-njuk Bu. Sing akhirnya Gusti Allah, akhirnya perintah malaikat kon ngrewangi golek. Akhirnya malaikatnya kon wudu maring sur. Wes. Wes kerupan wudu ora siap sih. Pak. Saman bunga jelek terus coba wis nuban lakamane. Singkat cerita barang malaikat pun mandap teng surga nemoni larene karena perintah Gusti Allah kon ngrewangi golek digolet dari malaikat. Wong tuane pun sapa? Wis golek ikuan jebule ora ketemu memang langka ning surga. Sing akhirnya malaikatnya lapor maring Gusti Allah malih, jare Gusti Allah kanan nang surga langka, wis kon saja mudhun maring neraka, goleki wong tuane kowe. Jebule nyun sewu bareng digoleki neraka ketemu ana daftare. Akhirnya dijupuk direk bahkan riwayatnya tentang tafsir Sawi jayane iki. Riwayatnya tentang tafsir Sawi. Singkat cerita barang direok Pak, wong tuane pan dijupuk wis ambrol, wis ancur. Sisa-sisa secuintok balung-balung sing nggo sujud ora ancur lebur. Ibadah salat. Wis singkat cerita sesuai perintah Gusti Allah, bar kan dipendhat kan diputer teng surga. Kon dilebetaken teng Maul Hayah. Kon dentose pandurut namane karo Gusti sesuai janjine Gusti. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Sawise mati durip namane awit sing kuburan wis urip terus. Kok kowe nembe urip selawase. Urip sing laka batas wis sing medeni. Mulai nyong sampean kudu mikir Bu. Mikire nyong sampe iki usahane nang anak wis harapan temenan Bu Pak nyatake cita. Singkat cerita barang wis dibucal teng surga teng Maul Hayah tentosi jebule bener sesuai janjine Gusti diurut namane urip Bu. Urip maning loro lanang wadon ditemukaken kali lare wau. Awale ditemukaken anake orang ngakoni. Orang ngakon? Iya karena anake pengasane gemel lagi urip kelingan kosi mati. Wong tuane nyong ora kaya kiye. Nyong kelingan wong tuane nyong mati kosi tua. Ya kalah. Yang tua kaya, kayaknya kayak nyong ora mati lho kan tua ya. Oh cengkelan. Oh, pampura ya Bu. Beda ini tua main job. Silakan paling mau ngenong, malah ngecel. Wis singkat cerita matur, dudu malaikat ora. Akhirnya malaikatnya lapor mari Gusti.
Apa jadi Gusti Allah diskusi malaikat kok nudunane domongi bocah kowe wis nang surga wong tuane tak uripkan nang surga ya beda soalnya yang dunia maning siji apa jadi Gusti Allah innalakum antasibu fala tahrum abada tak uripna tapi enom dinom namane Pak kok urip nang surga dinom namane wonge ora kaya nang dun malah apa jare Gusti Allah diskusi dari Kanjeng Nabi abada innalakum antasibu fala tahrumuna abada nang surga orang bakal kok ngalami tua enom terus tambah enom Pak Masya Allah luar apa maneh jare Gusti Allah orang mau enom tok diurip namane nang Gusti Allah apa inna ahlal jannati la yazdaduna hasanan wa jamalan nang surga pan diurip namane enomane ora mung enom tok sing wadon ayu sing lanang bagus abadan selawase Bo wis sampeyan sing meneh nang surga bae kowe nang dunya saneka-neko ana paesan ana maring salon ana melasi lanang kowe delengno ya mari-mari joro-joro bae meneh Mas Dite kenapa nih Pak maring salon kenapa Pak glowing Panjlo, bingung katone putih maning kok sampean pangling dilenyo karo cinta. Jumlah sing lanang lagi duwite cupek. Barang robosak jebule ana duit 300.000 tok. Barang maring apa? Barang maring salon glowing baret 600. Duit 300 yang kene dadine separo tok. Malah sijine putih sijine ireng. Baru balik malah si lanang jadi kaget kon banyu malah lainnya malah loro sijine putih sijine boleh royan Bu kan wis ora glowing-glowingan wis ya Pak wong lanang kuwe rumah tanggane karo sampean watu-watu tambah usia tambah tua orang mikiri penampilan orang sing dipikiri pelayanan ya Pak pokoknya beres Bu sampan tambah melak-melak tambah katon ayo tapi kalau sing lanang tambah ora peduli percuma bener Pak ngadepe maneh kok nggih Pak wong wadon kuwe sing perlu dilakoni telu P pertama peduli nomor loro perhatian P nomor telu peluk paham? Ya pambeli ya fatayat P pertama peduli P kedua perhatian P ketiga yang harus dilakoni paham wong wadon harus bisa P telu mesti sing lanang S telu ngerti S telu S pertama sayang S kedua setia S ketiga zruk-zruk wong lanang ora bakal eman-eman angger si wadon wis bisa nglakoni P telu deling-eling. Mbok. Sampai pengen sing lanang sayang. Pengen sing lanang setia. Pengen sing lanang zruk. Apa P telu? Peduli, perhatian. Ya, benar itu. Wadon ora peduli, ora perhatian, buru-buru peluk. Sing lanang sungkan ya Pak. Sing lanang panmangan ora diladeni, Mbok. Akhirnya sing lanang suka mangan warung to enak. Barang maju tawani Mas mau pahe. Apa mau dadak? Mbok, apa orang runtegi sampeyan? Mas sing lanang tergoda kepriben. Ya Allah maju warung tawani ning pahe. Karo dak nek sampai harus peduli perhatian kalau bisa dipisah 3 in 1 3 in sampai harus sing lanang ya Allah sing lanang lagi kayak ya berarti sing lanangnya aja dia apa-apa kena melas jago lagi plong-plong dengan sing lanang lagi kena penyakit RPP raga plonga tapi bagaimana mari kalau sentimen lagi ya plong-plong cepet udut lagi nglinting ya Allah lebih udut nglinting lu berarti lagi ora jetuk ini ditarik-tarik Mas jalan-jalan Mas
Ya kaya kaya lanang wadon bonceng-boncengan terus. Ya sampean anggere tanggane lanang wadon sering bonceng-boncengan. Aja panas. Ora mesti ki lanang wadon bonceng lagi mesra. Lek tukaran ban. Katone bonceng-bonceng lek tukaran anak, Bu. Malah si wadon pan dibuang ban. Bujuk-bujuknya. Oh iya benar, kamu wadon ngamuk bae ya Pak. Boncengnya buang tone urus. Kok lan aja. Istilah mobil lagi kena penyakit. RPP udut lagi. Ditarik-tarik sarungan jalure kaya jalan-jalan. Lah kuwi dedu, ya ini tabuhan karo korsine tok nembang ya dana nela. Ya anu ya lagu ki anu ya, nang nyampe wis ya. Bisa beli lagu ki. Apa ya yo, Rasulullah Muhammad ya dana, saket beus. Ya yo ngobrol ngoleh. Ki Mas Billy nak penyakit bangsa. Ampun kan dene. Ya, yo nyawasakan ya dena. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah. Wis digaji lanang dene ya. Balik koyo wis bengi ya. Kaya kowe. Iki jam-jam Mbak. Jam-jam. Ya Allah, jam 12 ya. Ya Allah. Iki ben wis ya. Kelas sampean sih. Kelas sampean kan kesel meno ya. Sampeyan tak kelasinya piye? Ya Allah Rabbi. Ya ta sak jam-jamane sing kuat. Kelas sampean wis kas. Ya Allah Bu, kadang-kadang mina wadon yakin ibu Pak. Ya kadang-kadang kok sik ya Allah iya ya. Wong lanang nek wadon kaya ngapa? Iya ya. Kok kabeh sing ngemek. Oh waduh ya Allah Rabbi, awet tangi turu sampai panturu maneh pegawe ora rampung. Ya kadang-kadang bener kaya menas men Bu yakin. Ya kadang-kadang ndak pegawe wadon kaya sekali apa kowe ana pegawe kaya nyuci piring ya kaya sabrek. Nyetrika ya kadang-kadang sakae apa kae tak keranjang yang pernah kosi kok turu tangi bojone kok nyetrika sak keranjang apa nemen yang kosi di ora teger yo turu maning ora teger sih demen wis rewangi wong lanang kok direwangi ngelus iya ngelus tadi wah wong wadonnya kudu sadar, memang wong wadonnya kayak kowe wis kudrate ya ora. Arane ki apa? Yen sing wong wadon kan kok sampean rumah tangga tulang punggung. Lah nek pegawean sing kemek ya wong wadon, wong lanang ujung tombak. Kadang wong lanang ujung tebok. Iya. Lah nek wong wadon kesel karena tulang punggung. Ya pegaweane sing ganjine urusane karo boyok. Mulane gas lha kudu terima wong lanang kana ujung tombak pegaweane apa sih dilakoni kaitan kepikiran lan aku lanang mumet. Nom, ulane obat mumet bener gambare akeh wong lanang. Bodrek wong lanang mumet. Parame wong lanang. Ultraflu lanang mumet, nak wong obat mumet gambare wadon mumet nakak. Temenan, anak gambar anak wadon mumet kana digawe anggur digawe mumet ya ayam Bu. Sampe nak urip digawe ayam ya ayam, wong digawe mumet ya mumet to. Lha tanggane silo, sing lanang apa maning-maning toko ya panas bener mumet to. Maning-maning dimingna tanggane kanan kiri kiwa tengah ya akhirnya silo. Yo kan sampean wong lihat dunia sing sandure akeh ora kuat. Mulane bab dunia kon Kanjeng Nabi nang kitab Nasaihul Ibad pokoknya an-nadru ila man dunahu fid dunya. Pengen tenang urip ya urusan dunia delenge sing sanging sore.
Ajine sing sanggure sampean kok silo panas akhirnya stres mumet pikirannya ya ora. Dan pikiran tok juga ati senut-senut akhirnya jantungan apa? Mati. Kok wis mulai saiki wis ora usah nyong sampean kabeh iren yo dan wong urip sana dundungane kiambak ya. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Akhirnya mati aku. Akhirnya mati. Wah. Ya aku nyuruntuk iki, Mbak. Wes wong urip dundungane sana dhewek dek. Ora mungkin pada nyong memang kayak orang mungkin kayak Mas Willy. Lagi main nyong karo Mas Api ku Mas Willy. Masyaallah. Kamu tuh lemari nek. Gimana deh? Kayak emas, lapisan emas. Iya Mas Willy. Kuning-kuning emas ya. Mas Willy. Yang wis ora iran wong memang nyong kayak piye. Yen sewu arem san pondok ya dari ustaz itu saya piye. Dinikmati pe wis ya alhamdulillah. Senajan si apa mungkin secukupnya tapi nyong rasane mah alhamdulillah urip rumah tangganan kos anak loro ya ora tau menintang utang pamane ini nggo mangan tok alhamdulillah nyong malah sing nggo mangan beras ora tonteng kok saiki ora yakin ora tuku Bu ya Allah bojone kok sih sampai detik ya Bu dilalae Pak. Ya kowe ndene rezekine ustaz ngono ya. Ya ndene kali ya ndene kowe ndene kan benyong. Dilalet berasa pantung Pak anu mati mani to. Wong yo berak proyek bener proyek. Kali kae kowe kali. Ya punya umpetan wali sih ya. Ada lebih wali ya umpetan ora kaya nyong ya. Yo bener apa yakin. Ini pantong bilang mati loro kowe. Beres le. Ya ora. Tahlil kena. Telung dina iki dina ya. Durungane kadang ana sing video ana sawaring Pak. Yo mulane anak kuman sing masjid innalillahi nah beres. Iya bener. Yang derenya kan NU, NU apa udah Pak? NU, temenan. NU sampai mati, insya. Ya lalu watan, hop. Happy birthday
berkorban demi negara Lando bela reka ubah kesana susah itu tak ada gunanya. Buat apa ada gunanya. Memang sifat oke sampai marilah pulang Masya Allah. apa jempat ya Allah dia tangannya kas terbang ngampleng silangan kelenger ya itu asli ya tos semenit itu kapalan akhirnya mulai untuk sampai Dan Fatayat ya Pak. Pada Fatayat itu kadro Fatayat kadro Ustaz Taufik wonten napa Ustaz Almarwah masyaallah wis Pak sampean pokoke hajatan pan hadron ngundang iki bae ora Fatayat ya Almarwah ya murah meriah iya pinten taken kali kuno ngertos ya dateng wong paling 11 ya kalau siji 10.000 Ampura, mudah-mudahan Hadroh Fatayat eksis istiqomah dan semangatnya benar-benar ikhlas mengremehkan syiar amin Allahumma penting Pak temenan agama di syiar nanti penting aja salah Pak kaji kue nilai besar nilai sing jadi urgensi syiar Pak walillahi alan الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Oh, kok mesti mangap. Itu masalah kanda haji dulu Pak. Yang pentingnya kanda syiar. Sampai kaji itu saya buke Pak. Kok tak gambarnya. Sampai Mekah, nganggo pesawat itu dan bayarnya larang. Bayarnya pira? Kaji saya ki, masya Allah. Kok? Wis 10 juta lah, apa ini ora dibantu pemerintah. Ajo Manado sampai tawaf. Wis sing diputeri apa sih? Sing diputeri sampai watu. Ka'bah kuwe arane tok isine. Sampai buka coba Ka'bah, apa jenenge? Watu hareup. Sampeyan sa'i dari Bukit Sofa ke Bukit Marwah gimana? Pingpira? Pingpitu Bukit Sofa apa? Watu Marwah? Watu jadi sampan si watu Marwah watu bolak-balik pingpitu sampan balang jumroh sing digoleknya apa? Sing dibalangna? Sing disamplong? Watu Bu Bu sampan aja do mana bayar larang urusannya kalau waktu urusannya karo waktu tapi aja salah si are haji ya dan dunia Bu dunia melihat jumlah komunitas umat Islam luar kumpul lembek si wajib haji tok sama anak juta apa mangke pentingnya sih lah yang sampan kabeh benar yang susah Mas Willy karo Mbak Leles ngajarna sunatan sawise ojen ora apa-apa wis ulangnya wis ya
aja ketinggalan pengajiannya gimana? Alhamdulillah dinake diparingi lancar. Kadang mau udan sampai kan udan cara paling penting bikin orang udan gimana? Anu acaranya sukses sampai sih pada kaya insyaallah keduman jajan kabeh ya insyaallah pada bombong kabeh insya sing isi pikiran nyongkok bu siji apa mikir nyawang anak fotone nyong kuatir bukan lubar acara dicopot buat tutup kandang ayam bukan dijalik wong kene nyong mas Billy tutup kandang ayam anak fotone nyong ya makanya fotonya Fataya dia nonton tutup kandang ayam insyaallah amin Allahumma untuk mudah-mudahan Mas Billy balik ini sakuat besar yang sepuh sampai cerita yang berkisah ini pun Gulkhatro, Ustaz Taufik dan termasuk si jaga sound system alhamdulillah dan dari sini pun yakin keluarga panjang keluarga sehat waras kabeh muka-muka paling sehat waras selamat dunia akhiratnya sama bayi batinnya itu paling rezeki sing ober itu paling rezeki sing lancar sing dagang laris sing usaha maju sing utang kuat nyaur sing melu arisan musik oleh sila dikit ditengkan balik nemu duit amin ya robbal al-fatihah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammad bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Allahumma jalla jam'ana jam'an marhuma wa tafarraqna min ba'di tafarraqan ma'suma wa la tasfina wa la alaina syakkan wa la mahruma Allahumma ij'alil waladal makhtun al-musamma arkana wili ij'alhu mu'minan lillah wa mu'minan li rasulillah waj'al muhibban lahuma waj'al hadiqan lil qur'ani was sunnah waj'al mutafaqihin waj'alhu baran li walidayhi bi fadli rabbana bil azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Allahumma ij'al auladana wa banatina mafatiha lil khair wa maghaliban syarr Allahumma la taj'al dhurriyyatana min dhurriyyatin takunu li walidayhi sayyida bi fadli rabbi habli min aswa bi fadli rabbi habli min ladunka dhurriyyatan thayyibah innaka sami'ud rabbi fil walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin hadza famikum wallahu muwaffiq laqamit thariq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.